emosi, sabar, tenang. Dibetulkan dulu. Obat hipertensi. Oke nopo, Ludiro Inggil, Nggih. panjenengan Ludiro Inggil ya. Ya. Sesok tuku apa binekol apa itu ya. Wayar kancaku sing gender iku nek tensine 160-an terus ngejak golek tengkleng. Loh, kok malah golek tengkleng? Lho nggih, bentang medun. Loh itu makin naik kan? Lah mergo tensi dhuwuri emosi. Ora mergo panganan. Nggih, pripun Mas Angek niki langsung dipun bawani langkung rumiyin nggih. Yeah. Jan kangen kali swara panjenengan kok dulur-dulur mriki. Oh, Tintingane Mas Didin. Waduh, ceto melo-melo. Nah, nggih no. Tenan. Nadyan wujud mung peksi Suara kok iso kaya ngono ya, Mak. Iya. Lah piye? Kaya ngono iki piye? Dijelaske Apik. opo elek, opo piye, opo apik. Mangsrute iki apik. Mangsrut. Kok mangsrut itu apa? Maksudnya iki apik, Oh, suarane maksud. apik. Oh, panjenengan tuh dalang loh. Jangan membuat aku bingung. Kalau koto-koto boso Jawa itu yang bener. Ah wong padha wong jenengan ya gawe kula bingung kok ya genti kalau mangsa digawe rada bingung saka kene. Oh, gitu. Jadi adewe bingung-bingungan. Oke. Alus manis nengsem make. Nek bawa saged cethu ngoten lho nek ngendikan kok Piye? beda. Ya sing jenenge nembang nyanyi ya dipek-pek. Heeh. Di apa Diapik-apik iya, ke. dia pek itu bahasa Jawa itu tuh disingkat kok biasanya itu. Peknget, ape banget gitu. Jan. Pekli. Apik sekali. Nah, gitu loh. Apa nih? Padalang. malah mumet iki. Mbotmu bang padalang. Rambutmu abang. Nah yo rambutnya teyengen. Iku yo gati tekan kono lho yo. Padalang. Nggih. Litmu aku rapati ngerti sih. Ya litmu ning. Mergo kena lampu ya. Litmu ning padalang. Kulitmu kuning. Lah ya bener. Limu. Oh. Hati-hati lho. Iki bleset dhisik dadi perkara iki. Limu. Apa? Limungi. Apa iki? Hah? Limuceng? Oh ya limuceng. Ali-alimu kenceng lho. Ndi po nganggo ali-ali? Mboten nih, prei. Ora, ya berarti talimu kurang kenceng. Nah. Apa? Dikencengi nggon guru dak loro. Hah? Kenceng iki ora? Lah tali nggo nyekeli mic. Betul. Mic. Nggih. Wes. Ora dibales. Wah, chatku berarti mung centang 2 ge ora biru iki. Ora dibales soalnya. Mengko wae sik kaya. Nggih. Goleki si podang senar iba bunga heng
nyanding bisa dadi tombo. Sampun. Mbak Elisa. J. Sebelum nembang satu pertanyaan kangge panjenengan. Apa? Sing angel. Panjenengan niku rak piyayi luar Jawa. Nggih. Gitu, asli luar Jawa. Nggih. Kok bisa tertarik kemudian mempelajari pedalangan selanjutnya menjadi sarjana seni pedalangan itu latar belakangnya terus seperti? Ini kalau aku dimasukin podcast biasanya ngene iki sing podcast bayar kok. 100. Oh iya 100. 100 sih berarti cendek ya. Ini dikarenakan aku mbiyen ki wis tahu penelitian tentang wayang. Iya. Terus aku keseng seneng sakaro wayang. Mergane wayang iki kan cuman boneka 2 dimensi. Betul. Tapi kok iso nyeritake macem-macem. Oh. Iso nyeritake jagat royo. Royo. Iya, tadi aku mbiyen gumun. Kok iso apa jenenge matine Karno misalnya itu juga ada hubungannya sama turunnya hujan. Kayak gitu. Lah, kok iso nyambung tekan kono ya wis tak goleki ketemu ning ngono. Matine watu gunung. Ha. Itu juga kok ada hubungannya kok ada hubungannya karo alam royo. Uku Sinto mesti udan. Terus tak goleki tekan sprene ya urung ketemu. Dadi ya wis. Tak teruske nganti ketemu gitu. Kadung 100.000 ya ora ketemu jebule. Yai kalau ketemu, aku rampung le sinau. Ini bukti kalau ilmu itu nggak ada habisnya sampai ADT tua nganti kapan wae ilmu kira entek-entek. Ngono, jadi kita belajar air terus. laut itu menjadi tinta tidak cukup untuk menulis ilmu. Weh, gaya tenan nih, cakep tenan iki. Dalange meleti. Hah? 100. Oh, kaya ngono ora. Aku yo duwe ngono-ngono 10.000 iki. Wah, jan iki lah iki, uri iki. Iya. Nggih, monggo langgame Mbak Elisa. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran anggoleki sing entas sayang. Mubeng-mubeng miteranganku awan nganti bengi eman yen nganti liya kang nyawang kleyang tak sawang mencok ning apang kekencangan tak rinde saka katawang sarwing ngoceh dheweke malih pencokan wela kae tak suwon bajang ijin padang kuning agawe pikirku komeng seleret tirang tak sawang tambah manis bebungah yen kelakon nyanding selirane wes kopine metu ini semangat yogo-yogo tuh kalau siji kopi loro rokok Mak biar. apa mak biar gitu Maksudnya pading. apane Nyawang. Apa Nyawang nih? kahanane wis dikopeni dirokoki ndak just biar iso. oh iya Genah. ora bakal atiku kekiwang liya yen si podang andutut ati kebranan ora mandang
Mbak Nuwun. Monggo, Mas. Esuk awane ngomah wis ora krasan kaluyuran nang goleki sing tak sayang mubeng mitarangganku goleki ora krasa esuk awan nganti wengi eman yen nganti liya kang nyawang gleyang-gleyang tak sawang mencok ning gampang kekancangan tak rindik saka katawa sarui ngoceh dheweke malih pencok welane tak suwon baca ngiti padha kuning gawe pikirku komen seleret ireng tak sawang tambah manis tiba bunga yen lakon gandeng selirane ora bakal lati kekiwang liyan yen si podangan tutut hati kebranan ora mandatiku sadesaya tetep tak seranani sono pikatku kepenuh Sampun masange Udang Yuli Mbok kuning. sih, Mbak Nuwun. Sebelum duduk, Jeh. sebelum duduk. Dawuh. Satu buat lagi. Mbak Elisa S2-nya psikologi. Nggih leres. Fenomena yang seperti ini Mbak Elisa. Kalau dulu orang nonton wayang tuh sing dijinglengi lah lakone. DJ apa itu? Dijinglengi digatekke. Oh ya, yang ditonton. Diperhatikan, Ya, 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 diperhatikan ya. kan ceritanya. Dia betul. Nggih, nek sakniki wong nonton wayang sing digatekke rak sindene. Saniki. ini Buat kira-kira- namun saniki. Dari dulu tahun 60, 50 ya sama sinden itu tetap pengen ditonton sama orang-orang. belum. Udah, sesok dibuka literasi, Iya, ada iya. itu tulisan catatan kalau sinden tahun 50 60-an. Itu Iya. juga mereka di atas panggung kecil, kuwi wong-wong pengen nonton dan tergila-gila dengan sinden itu ada. Mungkin beda ya, di sini beda. Bedanya sekarang Iya. semua itu udah di live streaming. Nggih, kalau gini, maksud saya kalau sampai tahun 80-an akhir, Ya, sinden itu ten mriki namung ten mriku. Cedake Mas Bowo niku masih di setunggal. sana. Nggih. Ya. Satu orang. Kira-kira niku gejala nopo ngoten lho maksud kula. Gejala Menurut apa? penelitian jenengan. Gejala Wong-wong apa? kok senengane do nyawang niku ora lagi nyawang critane ngoten Ya nopo? umum bae sing ra umum dalange. Ana sinden ayu-ayu sak menok sing disawang debok. Wah, Kalau ya umum semua cowok. Iki- Dimanapun iki bahaya caranya. iki. Lihat orang, lihat sinden itu kan anggun pakai Oke. pakaian Jawa cantik dinik-nik kaya ngopo ben ayu carane. Yo pengennya nyawang sinden lah kamu loh sinden sak menake kok nyawange karo aku debok. ini tertib kok. Lah jane sing loro itu kamu. Bukan ben nonton dudu mosor rokok. Wah, lah iki. Dalange kudu ngomong dhewe, sauri dhewe, nangis dhewe, guyang-guyu dhewe. Dadi fenomena psikologi asine Ah. sing kudu dipreksake kuwi. Sik. Monggo panjenengan ki ya dalang. Iya, Jadi artinya panjenengan juga punya gejala yang seperti itu. aku. Nggih. Iya, aku juga punya gejala kayak gitu, tapi kan aku kayak gitu untuk mengobati diriku sendiri. Wo, jebule Iya. iki ya gendeng kok. Nah, aku neng pedalangan rumongso aku sekolah pedalangan koyo ngene banget toh, saya suwi saya gendeng, aku saya petu gendeng. Nah, terus aku sekolah neng psikologi. Ben mari. Ben mari jebulane tiwas aku sekolah psikologi ben mari ra ono duwite, yo mending gendeng wae lah. Ngono. Wah, matur nuwun. Iya. Wah, jebule kok ya nanggap wong gendeng. Ayo iki Pak Mujiono saking tope
dianggap wong gendeng, wong gendeng ditutke wong petuk. Ya ta? Ya go karo sinden ya tunggalane kok ngetutke wong gendeng karo wong petuk. Genah wong gendeng kok ditabuhi. Lah, kok ya disindeni ya. Makane kuwi saking anu Pak Mujiono menika gendeng petuk apa neh? Oh Pak Mujiono mboten. Pak Mujiono wicaksana. Iya. Mergane Bijaksana. Bijaksana. Ngerti wong gendeng wong petuk kok ditanggap ditanggap, terus digelarke, disangoni, dipakan, ya diingoni. Ingoni. Pakan iki padake kirek. Ya, mix. Nggih, matur nuwun Mbak Elisa.